Bebaya Cidra Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 15 April taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 21 katerusake ayat 33 katerusake ayat 36 tekan ayat 38 larane loro ora kaya wong kang kena cidra remuk atine kawelet tresna lamales duraka karepe mono golek kanca sing guyub sabelo apes cilaka pranyata citra nekake lara ndak kira prakara nyidrani lan dicidrani nadyan satemene kudu diendani marga gawe laraning ati nanging mujudake prakara lan pengalaman lumrah jroning urip bebrayataning manungsa. Saben wong ora luput karo godha tumindak cidra. Iki dumadi jalaran wong asring blereng pring kanikmatane donya. Wong rilani nyidrani paseduluran awit kagodha brana donya. Wong nyidrani kapitayan marang Gusti awit blereng penake kalungguhan lan liringing panyawang. Ing minggu sangsara iki pasaman suci ngajak kita kabeh nglelimbang lan melu bila ngrasakake ibu larane manah dalem Gusti rikala nemoni kasunyatan kacidrani dening murid dalem Yudas. Kaya marang murid-murid liyane Gusti Yesus tumangga becik ora mbedak-mbedakake si Yudas. Gusti Yesus uga banget tresnani para murid dalem kalebu Yudas. Malah kepara Yudas pinarcaya minangka bendaharane paguyuban. Nyawang ancas tujuan sakawit Gusti Yesus nimbali lan nglumpukake para murid amrih nyengkuyung manjurung karya dalem martakake kabar kabungahan. Dadi sambung asta dalem, dadi sambung tutuk dalem jroning tumindak becik lan martakake kabar becik. Nanging pranyata ana murid sing cidra ing janji. Yudas kang kadang-kadang dadi murid kang peng-pengan jebul banget ngujiwakake ati. Marga blereng karo dhuwit 30 perak, Yudas ngedul guru lan gustine marang para tuwa-tuwaning bangsa Yahudi. Pranyata cidrane Yudas mujudake rentetan saka pakulinane kang pancen ora bisa dipertanggungjawabake. Santo Yohanes ngandhakake menawa Yudas kulina nguntit dhuwit paguyuban sing dipercayakake marang dheweke. Para tresna pelem kinasih awake dhewe bisa sabila karo Gusti Yesus kanthi ngudal meneh pengalaman-pengalaman loro ati rikala dicidrani kanca sekabat ruang usaha lan tandang gawe kepara dicidrani dening wong-wong kinasih. Rasa jengkel campur gelo kang manasi ati bisa dadi srana bela rasa marang Gusti. Utawa awake dhewe bisa ngudal meneh rasa sedih campur banget ing keduwung rikala sadar wis nyidrani wong-wong kinasih. Sabanjure prayoga kita sadari menawa pranyata kanthi bola-bali tumindak dosa awake dhewe wis nyidrani janji baptis kanggo ngupiyakake diri dadi wong becik selaras karo karsa dalem Gusti. Suwawi sami unjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah mowelas kawula nyuwun agunging pangasami dene kanthi pratilan ingkang benten kawula ugi asring cidra mring paduka. Kawula kadangkala ugi nyidrani pasederekan sarta asrah pitadosing tiyang sanis.
Kawula nyuwun agung ing pangaksama lan boten badhe nglampahi dosa malih-malih. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Kadung mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.